Ilahing Gnowastu Purnomo Sidong Mastu silat bringyan jagat karana sirat tondo kawi sesaning disono sono sinau ngelangen wilopestu maksih lestantun lampaing budo jinantur tutur katulo telo kuat merelap parat gyo Widir sutoming pomo pramen miskoro karo radya tumiyeng jaman purwa. Widi suda trah ingkang dinama Dama. Binar ditamen lawata mangkya tekapo wisasaning gupita. Marma panggung sang murweng kota. Sekebiar dumaduning wayang purwa purwananing kondo linarik runtuting basa dongeng guna ngemu surasa ingkang rasa karaos mulat slira lan rasa wani weruh diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwewo Srinakup caing carita lo becik wis ginelar yaiku sejatine hampir sami pagelaran ringgit purwa hari sawanten negari Dwaraka punika warnane rayinipun Sang Prabu Sri Bathara Krisna inggih ajejuluk Raden Arya Setyaki ya Sang Yudhoyono ya Sang Tambak Yudha ya Sang Bima Kunting Senopati Kondang kalintang jayaning perang bebasan Jinara menter sinuduk putung tinombak lakak-lakak jondel punika ta warnane Senopati gegedhuk tetanggulaning ewu praja ing Dwaraka dipun perakan ingkang punika ta warnane Sang Patih Udawa ya Sang Mantri Widya abdi dalem kraton Dwaraka ingkang dalem wonten Widara Kandhan Injawi sami bebaan blabar dumugi ing pangurahan jejel priya prapat pripit pratasatu to patih tanpa semu Kusapa wong agung Dwarawati wis miyos siniwaka lenggah dampar kencana lewek kasur babut permadani sinebaran jebat kasturi ginanda panambararuh kinayap apilan bancepi jajaran prajurit ingkang saos bermat tambur sompret munyah gumerah senjata ageng munyorambah kaping 3 tolak awani para prajurit ingkang anangkil kadya gabah den interi kanca ndodok kanca maju kanca jajari sakset clara segur Koto jajari, koto menggak,
Yai Prabu ayo sungkaweng tias mulat Rihmiro Haryo Werkudara Tinon ning pasewakan sono maneka warna Puspiteng Udyono yang pantrah ing sarorokmo Ranggeng manik noro Norowoto Banyo yang su mirah
menember Ratune Ratu Utama Patihe Patih Linu Pranayaka Tyasraharja Panegere becik parandene kang dadi tali aseng kala bendu ana sasmitaning sun jagat wasisaning Ubatara Nurmati Penemban sareng paduka Bapa Penemban Durna ing saka lima ingkang putra katuraken pasegan Kaha Kramu Kula kunjuk Astaga swara swalu gimbal samarante ablah ani jengger tan sapiringan kali dadaran suwane kang bapa tinebih nang ira beda namung saderengipun ingkang bapa badhe munjuk aturaken pudi awastanipun ingkang bapa mugi katur kunjuk wonten ngarsanipun anak Prabu Sri Bathara Krisna kawula nonton Inggih Penemban mugi amuh-amuh dhumateng gesang kula mboten sakelangkung mugi kasengetaken anggen jenengan dika lenggah Bapa Penemban Durna sampun boten kirang prayogi anggen pun kula ngabiyantara wonten ngarsanipun anak Prabu Dawaraka miwah rawuhipun Kanjeng Kaka Prabu ingkang putra ngaturaken pasegan Kaha Krami kula kunjuk sandhapa padha jimat sesembahan kula ing Mandura kadang werda kula Kanjeng Kaka Prabu Baladewa jagat wasisane Bathara wayah Patrik Endo Diwaji Yai asong pambagaipun ingkang Yai sampun kula tampi namung saderengipun ingkang Raka badhe ngaturaken salam taklim ingkang Raka mugi katur kunjuk wonten ngarsanipun Yai Prabu Sri Bathara Krisna kawula inggih mugi mawon dhumateng gesang kula mboten sakelangkung mugi kasengetaken anggen jenengan dika lenggah Kanjeng Kaka Prabu kaya ora kurang prayoga praptaku ana dina samanggih Krisna gosip dhisik Kakang Patih Udawa padha kanthi raharja marmani pakenira manira piji mangarsa Kakang Patih Udawa kawula nuwun diwaji jimat sesembahan kula ing Marcapada namung saderengipun ingkang Raka inggih abdipun kepatihan badhe ngaturaken pasegan wana krami kula kunjuk ngarsanipun Dewaji sesembahan kula ingkang wenang gepok umbun-bunane sak negari Dwarawati inggih Kakang Patih Udawa asong pambagaku tak tampi ya mung ora lihat pangestuku tanpa nara lan lumeberna ngarsanipun para kadang-kadangku ingkang liya dukning ingkang taruna utawa ingkang werda Kakang Patih Udawa inggih Dewaji sesembahan kula kawula nuwun ngestakaken dawuh kepiye anggonmu ngrakit tata rakiting negari ing Dwaraka nuwun sewu Dewaji yen to panjenengan dangu dumateng tata rakiti negari ing Dwarawati sedanten sampun boten badhe hanguciwani sedanten sampun
kawula kempalaken wonten ing wadyane gemah ripah woh jinawi jejel riyel sedanten para prajurit akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Dwaraka nuwun sewu sinuwun ingkang pun abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabedhemna diweji. Iya ya Kakang Patih Udawa matur suwun ingkang ora tampa kepindhan dene Kakang tansah ngabekti marang praja negara Dwaraka. Kakang Patih Udawa sekecakno anggonmu lenggah ya Kakang Patih Udawa sampun boten gerang prayogi anggenipun kula ngabiyantu wonten ngarsanipun Gusti kula Samata Dimas Haryo Setyaki padha kanthi raharja sak pratamu Dimas Yunai pasan kaliwan taubi tinebekno ing tuang rumawa ing tuang kepareng kula ngaturaken pasegaring ponografi kula kunjuk sandhapa padha jimat sesembahan kula ing marga padha. Iya Kakang Pat, iya Dimas ora leten istuku tanpa ngono ya Dimas Haryo Setyaki kula candhinggo jimat paripu daya nara ing kasantosan prayoga anggonmu ngadeg ngarsanipun Kakang sampun boten kirang prayogi anggenipun kula ngabyantara wonten ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu ing jimat sesembahan kula lan para kawula sak negari ing Dwaraka. Nyuwun sewu penemban dadosaken kagiat manah ingkang putra Dwarawati saksampunipun atur pambagyan wonten ngarsanipun Bapa Penemban ugi Kanjeng Koko Prabu saderengipun kula kepareng nampi gawipun Bapa Penemban Durna ingkang putra badhe atur sekedhik amba bilih kepareng matur Bapa Penemban yen to panjenengan anggenipun tindak saking Saka Lima utawi saking Ngastina kok kepareng utusan alit-alitipun cantrik Saka Lima utawi ageng-agengipun utawi ageng-agengipun Pranayaka Ngastina saestu ingkang putra badhe ngrakit rata kencana sarana mapak rawuhipun Bapa Penemban Durna saha ugi badhe nyaosaken Hermawar minangka tandha bektenipun ingkang putra ing Dwarawati Bapa Penemban Durna. Oh astaga kula selalu gembel samorante Allah. Nggih. Panjenengan ingkang kados menika dadosaken bombong manah ingkang Bapa Saka Lima nuwun sewu nggih. Jejeripun ingkang Bapa punika namung resi. Bapa punika namung penemban, Bapa punika namung begawan. Cara jaman saniki niku nggih kiai lah. Pranila kok kadose mboten saktrap nek kula kok dipun sugata ingkang leluwihan. Pun kula angsal lenggah pun matur suwun kok nggih. Matur suwun sanget. Mekaten Bapa Penemban Durna. Inggih. Salajeng ingkang putra badhe nilaken jaga nilaken karna minangka badhe nampi sabda dawuhipun Bapa Penemban Durna dene rawuh wonten ing Praja Dwaraka Bapa Penemban Durna. Nuwun sewu nggih. Kula punika badhe enten ingkang atur namung nuwun sewu. Kepripun Bapa Penemban? Mbok bilih mriki lenggahan samangke kula tak radi maju sekedhik nggih, Ger. Inggih Bapa Penemban. Sumangga kula caosaken pasugatan aga. Lan ramyang ingkang griya Liryang Candra katawenan sumo ing tias katuritan ana isine enten kathah
kapiyatane ruci Permisi. rem indriya manaku Enak nih. Rasa empom, Bro. cekunge sanjang Heeh. isi so Iklan. Nuwun sewu nggih. Soale kang bapak punika mboten kok saking kekajenganipun bapak piyambak. Ananging nuwun sewu, bapak punika minangka utusanipun namung utusan. Utusanipun anak Prabu Duryudana. Oh, mekaten. Injih. Lajeng wonten kawigatos menapa nuwun sewu lho Bapak Mbak. Dene ingkang Kyai Duryudana boten tindak kiyambak wonten ing Dwarawati punika. Ananging malahan duta dumateng Bapak Penemban Durna ing Saka Lima. Inggih, nuwun sewu nggih. Wonten rika nggan samangke saderengipun Bapak badhe tanglet nanjih tangletaken. Napa inggih? Angger. Aduh, piye to iki omong ya? Angger Dwarawati punika kagungan atmaja putra-putri ingkang asmanipun Dewi Firdarifani sanes. Asmanipun Dewi Purantawati nuwun sewu nggih. Bapak Penemban nuwun sewu ampun gegojekan punika wonten pasewakan isini-sini lho Bapak Penemban jejere panjang punika Kiai lho Penemban. Injih nuwun sewu anak Prabu ngapunten. Karang kula ki nggih wau bar SMS-an kalih Mbak Firda dados nggih rasane kaya ingkang asmanipun Dewi Purantawati. Napa injih nggih panjenengan ingkang kagungan putra-putri ingkang asmanipun Dewi Purantawati. injih Bapak Penemban punika atmaja kula ingkang tembe mawon kasulistianing warna dene bebasan madu kathah ingkang kepengin rasa leginipun utawi kombang punika minangka para kakung salajeng putri kula punika nuwun sewu kembang ingkang hambabar karya. Nah, cocok. Nuwun sewu nggih. Dados kagiat manah ingkang bapa wong wingi niku kula niku ngantos padu kalih anak Prabu Duryudana. Babagan menapa Bapak Penemban? Lah, babagan atmajane panjenengan punika wong sangertose kula nggih, Ger. Sangertose kula punika panjenengan punika namung kagungan atmaja putra-putri ingkang asmanipun Lesmana. Samba Wisnu Brata nggih ta? Injih Bapak Penemban. Bunga Narakasura. Injih Bapak Penemban. Lah, wonten ing nggan samangke kula badhe atur tanglet nek mbok menawi punika leres atmajane panjenengan. Niku berarti cocok. Inggih Bapak Penemban. Punika atmaja putri kula. Inggih namung setunggal punika ingkang setri. Nah, nggih. Inggih Bapak Penemban. Nah, nggih. Dados kawuningan wonten ing nggan samangke kula punika dipun duta dumateng anak Prabu Duryudana. Dene kula dipun duta punika ingkang anak Prabu punika nampi penangisipun putu kula si Lesmana Mandrakumara. Anggenipun tansah gandrung-gandrung. Tansah napa niku jenenge? Trisno. Jatuh cinta. Oh nggih leres. Tansah jatuh cinta kelawan ingkang asmanipun Dewi Purantawati lah. Gegerake sak praja Ngastina. Dene kok Lesmana Mandrakumara kok ledolan kadohan. Ibarate kula le ngomongke nggih, Ger.
Lah kok saged pirsa? Teng pundi wong jaman sakniki niki lak napa WA niku napa Ger? Inggih Bapak Penebat. Inggih leres. Lah, pripun njaluk sampeyan Ger? Suwene kang Bapak punika kadosta hanyembun-embun enjang hanjet Jawa sonten. Tegese Bapak punika namung badhe ngemis Ger. Badhe ngemis. Anggenipun putu kula Silesmana Mandra Kumara punika tansah gandrung-gandrung dumateng Atmaja putrinipun panjenengan Ger. Mongko kowe iku ya patihku. Aja kaya Setyaki. Nek Setyaki alasan mergo dek kuwi tinemu taruna ketimbang ingsun. Kakang Patihadawa tak jaluk Ilang. uruna rembug. Nuwun sewu. Yen to Iko anak ora wani nolak sinuwun. Sampeyan ki sembrono Kakang. Aku ki mung takon kepiye pramagine. Prayogane. ha inggih mekaten punika. Kuwi ora sarujuk karo apa sing tak karepake, Kakang. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kepiye anggonmu Kurantawati bakal dipun boyong ana ing Astina? Ateges dilamar Bapak Durna kuwi nek sarujuk Kakang kuwi oleh ora ngono. Oh alah. Aku boten awit wau panjenengan dawuh. Aku wis ngomong ketu. Dereng wancine guyon sinuwun. Inggih nuwun sewu. Yen to panjenengan dawuh dumateng ingkang pun abdi kepatihan. Nuwun sewu. Yen wau Panembahan Durna ngendika yen to jejodohanipun antaranipun Atmaja panjenengan dumateng Atmaja Nyai Prabu Duryudana punika badhe ndadosaken tentrem perdamaian antara Pandhawa lan Kurawa lak mekaten. Iya Udawa bener kuwi. Ngono kuwi sing tak karepe. Nah, nek pamanggipun ingkang pun abdi kepatihan sing wis rumangsa dituwake ana ing kene. No. Malah ora becik. Kakang Patihadawa. Mboten tampilan doji. Kepiye Kakang iso ngendika kaya ngono? Oke, kula jelaske. Yen panjenengan badhe ndhawuhaken Atmaja putrinipun panjenengan dumateng Lesmana Mandra Kumara. Punika sami mawon panjenengan ndhawuhaken Atmaja panjenengan inggih ponakan kula wonten ing juranging kasengsaran. Kula sampun 3 gangsal taun dados patih wonten ing Dwarawati. Mestine kowe iki pasewakan kok iki lak ya ora mung sedina rong dina to Udawa. Sampun makaping-kaping anggenipun kula hambabar kados mekaten punika. Pasewakan kula riyen pernah teng Majelis Ulama Indonesia dipun ate. Nah, nek kowe wis bola-bali ngono kuwi kowe iki kok nglarani ati to Udawa. Kowe iki nglarani ati wong sing lagi sowan ning kene. Nuwun sewu, kula menika wau ke wegah jawab ngendikanipun Gusti kula Sang Nata. Merga kula punika wis rumangsa nek kula kok ngendika niku mesti omongane kula cekak-cekak. Ananging kula dipun peksa sing mbayari kula dadi patih ning negara Dwarawati punika sinuwun inggih Kyai Prabu Dwarawati Prabu Kresna. Menika bebas sakarepe kula arep ngomong. Nuwun sewu, Ger. Panjenengan ampun mirengaken pangendikanipun ingkang adi panjenenganipun kok mung ngandhar-andharaken dukur nek ngendika deleming ucape niku wis ora bener ora pokro. Nuwun sewu, Ger. Mbok bilih panjenengan paling lahat Atmaja panjenengan kadhawuh dumateng putri kula. Wau niku Patihadawa ling ngunekke Lesmana lak wong gingsir wong owah uteke. Kaya dalange maksude. Ning nuwun sewu, Ger. Panjenengan boten usah sumelang, boten usah kuwatir. Punika saged dipun jampeni. Kula punika pendhita nika ya wis suwe. Nek Patihadawa dadi pendhita dadi patih wis suwe, Begawan Durna niku lho. Awit jaman Kumbaya niku mbiyen wis wah sinau apa-apa tak sinaoni kabeh. Pramila jenengan ampun mirengaken pangendikanipun ingkang pun patih panjenengan pun sri kelenggan samangke kula suwun. Kula suwun kanthi sanget.
Inggih Bapak Penemban nuwun sewu. Mekaten punika atur patih kula ingkang nyuwunke pangapunten Bapak Penemban. Udawa kula wonten timbalan Dewaji. Kowe nek omong pisan kas kok ngene iki nglarani atine tamu, tak pecat kowe dadi patih. Oh nggih nuwun sewu Dewaji. Tenan kuwi aku ora menawan. Nek kowe ngasih ngomong ngene iki nglarani atine tamu kuwi kudu diajeni. Tamu kuwi kudu dihormati. Lah kok malah dilarani atine. Tak pecat sesuk meneh nek kok ngono kuwi. Iki nuwun sewu. Wis pater dawuh Dewaji, ngapunten Bapak Penemban. Piye, Bawa? Kula nyuwun ngapunten. Ya, sesuk aja baleni neh lho. Mboten Bapak Penemban. Mila saking mekaten, Ger. Panjenengan boten usah gagas kawontenanipun antaranipun Dwarawati kalih Ngastina. Nanging sedanten punika sampun sarujuk Bapak Penemban badhe jampeni Lesmana Mandra Kumara, Ger. Ratune Ratu Utama. paripurna anggenipun nampi dawuhipun Bapak Penemban Durna. Iki ora pangling kaya dene suwane Nalagaring Kakang Patih Udawa. Nuwun sewu sinuwun. Nadyanto punika wujuding punakawan. Ananging kok menawi wonten bot ewohe napa wonten perkawis ingkang badhe dipun aturaken wonten ngarsanipun pun mbok menawi wonten atur ingkang wigati sinuwun pramila tumuten tinimbalur sinuwun mengko napa Kakang Patih Udawa kawula napa ngestoken dawuh Dewaji Nalagaring sawise asap kang dadi kriwe nafasmu sing kang dadi asa padha kanthi raharja sak praptamu Nalagaring berkah pangestunipun sinuwun Prabu Dwarawati ingkang pun abdi Nalagaring tansah pinaringan kawidadaran tansah pinaringan pangayoman slamet payungipun Gusti kang akarya jagat tasih mayungi ingkang pun Nalagaring sinuwun. Iya Nalagaring penakno anggonmu lungguh Nalagaring inggih sampun boten kirang prayogi lan
nuwun sewu kula badhe ngaturaken sembah sumengkaping pangabekti kula kunjuk Sandhapada jimat sesembahanipun sak negara Dwaraka sinuwun Prabu Sri Bathara Krisna. Iya ya Nalagareng, ora le pangestuku tanpa nono Nalagareng. Sanget anggen kula dadosaken jimat paripih daeraning kasantosan. Karo sapa anggonmu sowan Nalagareng? Inggih, kalih pun adi kula Bagong. Lah kok Bagong ora tok dawuhi supaya mlebu ana ing Praja Dwaraka Nalagareng? Napa piyantunipun boten wonten? Ora ana Nalagareng. Lho. Bocah iki mau ning ndi yo? Saka omah mangkat bareng karo aku lah kok mbasan tekan keraton ora ketara. Pisan neh aku tuku nanggonamu. Pisan iki neh. Apa-apa larang Dwarawati iki. Ameng sego kucinge kok 5.000 keparat terang. Gusti Kang Kraton to. Oh, lah iki apa Nalagareng? Bagong lagek sowan. Inggih sinuwun sewu mampir angkringan. Wedhus ora pakang nek mati tinggal dhewe. Sekarang gayam nih coba iki. Iki aku lenggangan dia wis kebak kabeh iki. Wis kapokmu kapan? Wis kono, minggat kono. Ndara Udawa. Iya Bagong. Kok tak derek lenggah nggih? Yo, bayar sak jam 2.000. Waduh. Keparat. Bagong padha kanthi harja sak praptamu Bagong. Pengestunipun sinuwun Prabu Dwarawati. Sowan sengkaya-kayake sangkan paran kula wonten ing Praja Dwaraka keparingan kawidadaran nir ing sambikala. Namung saderengipun keparenga kula badhe kunjuk atur bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Ora pangestuku tanpa nono ya Bagong. Sanget anggen kula dadosaken jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Baladewa nuwun sewu punika kados dene sowanipun para punakawan wonten ing Praja Dwarawati. Ya Yai, pun ingsun ya wis weruh dhewe. Nalagareng lan Bagong sowan Bapa Penemban. Kados pundi Bapa Penemban? Astaka swara salu gembal samorante awelah. Ora ana sing guyu jebul ora lucu aku ya. Nuwun sewu nggih. Nek pamanggipun ingkang bapa niki piyantun kekalih punika kersanipun dipun paringi dit 10.000 ngoten. Ben lek minggat. Nuwun sewu mergine wong kere, wong ra duwe punika nek sowan wonten keraton punika mesti mengarep jejaluk. Niku saestu nggih. Ora biyen ora saiki niku padha wae. Pisuwanipun Nalagareng lan Bagong niku mesti mengarep jaluk. Bagong niku biasane 10.000 gawe ngangkring ya ta, Gong? Bapak Penemban ampun kados mekaten Bapak Penemban. Ladyanto mekaten punika punakawan. Sabar lho, Reng. Kowe ngomong karo aku sabar kok omah mau. Nalagareng. Sing sabar Nalagareng. Ah kok disabarke kepripun wong asal tiyang ing pangkaten punika? Mesti mbok delok celila-celili to. Sampun Bapak Penemban, ampun kados mekaten Bapak Penemban. Nalagareng padha raja sak praptamu Nalagareng. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Mandura bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Pak, iya Gareng. Pangestuku tanpa nono Nalagareng. Injih. Sanget anggen kula dadosaken jimat pariping daeraning kasantosan. Nalagareng, padha raharja sak praptamu Nalagareng. Inggih, sinuwun Patih Udawa bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nalagareng. Pangestuku tanpa nono Nalagareng. Injih, sanget anggen kula dadosaken jimat pariping daeraning kasantosan. Bagong. Nun. Padha kanthi raharja sak praptamu Bagong.
Pangestunipun Ndara Sencaki bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, padha. Nawa Garing. Kula wonten timbalan Patih. Kok Patih, Raden Setyaki. Padha Raharja sak praptamu Garing. Inggih, pangestunipun Ndara Setyaki bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Nawa Garing. Nawa Garing. Kula wonten dawuh. Wanenono, nek kono apa-apa aku sing nanggung Nawa Garing. Modar ra kowe. Wah, saya gembel bocah iki. Oh, Bagong. Padha Raharja sak praptamu, Bagong. Slamet, Mbah. Woi, ora basa arep Begawan Durna. Basa ya ngopo? Tak takon. Tuwa Bagong ning kene iki karo aku. Ayo, rumangsamu kowe ora tak basani njur aku kualat po? Ora. Iya, ora basa ora apa-apa. Gareng padha Raharja sak pratamu Gareng. Pangestunipun Penemban. Bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tanpa nono ya Nawa Gareng. Injih, kula tampi jimat paripih dhereng kasantosan. Lan nuwun sewu kula badhe atur sekedhik babagan perkawis ingkang wau punika jenengan ngonek-ngonekke kula wong kere, kula wong randuwe, kula wong sekeng, wong melarat, gedibal putih kula ora tau jenenge njaluk karo sampeyan. Aja dumeh Nawa Gareng ki wong kere, wong randuwe. Yo didakno apa-apa ming arep dijaluk karo wong sugih sowan ning kraton rumangsane ming arep dijaluk munggahke proposal. Sorry. Ora ngono ki watake Nawa Gareng. Oh iya. Ya piye? Iya sorry Gareng. Sabar Reng. Aku wis omong bola-bali sabar Reng. Merkitek atiku. Nawa Gareng. Wis anggenipun kula sowan wonten ngarsanipun paduka. Iya ora dadi apa Nawa Gareng. Ingkang sepisan kula aturaken sumengkeping pangebekti kula dongkap angka kalih kula badhe ngaturaken adi kula. Dados sowan kula wonten Praja Dwarawati punika minangka dados badal wakilipun adi kula Petruk. Mboten kok diutus dumateng bapak kula Semar. Napa ugi pepundhen kula Pandhawa sinuwun. Mengkono. Lah. Sengkampayanmu ana apa? Dene sowan minangka ngaturke Petruk ki ana apa Petruk? Sampun 3 candra punika Petruk mlebet rumah sakit Opnam. Opnam. Ning rumah sakit ngendi? Rumah sakite teng kasur, teng kamare kula dhewe jane sih. Lho, ana wigati apa? Kok dene Petruk kok ngasih lara? Mongko kowe kok sowan rene. Lah goleke bedane lak wis. Ning rumah sakit lak ya wis. Lah apa sing kok jaluk saka aku Nawa Gareng? Sampeyan ki ana wong lara kok ora njur kepiye to kepiye? Iya, maksudmu Petruk lara kok njur sowan rene. Ora digolekke tamba obat sing luwih cepak jarak saka Karangkadempel Kembang Sore papane Petruk tekane Dwarawati kuwi memakan waktu 4 jam. 4 jam nek mboten macet to. Wah, iki yo gocek ratu kok. Iya maksude aduh sing kamparanku tekan kene. Ana wigati apa Nawa Gareng? Dene Petruk kok lara langsung kowe sowan marang aku. Mekaten sinuwun. Mboten tebih saking larane Petruk. Anggenipun Petruk lara punika nandhang pikiran cupet. Pikirane Petruk nika cupet nandhang pepeteng. Pepeteng ingkang kaya kepiye Nawa Gareng? Lah, nuwun sewu nggih. Napa jenengan boten emut wonten sak mlebeting wulan Rejeb nek boten klintu nggih. Jenengan nate ndhawuhi Petruk. Ya janjian paring janji kalih Petruk. Paring janji badhe maringi Petruk hadiah
bebungah. Yen to Petruk saged balekake utawa nemokake teng pundi dununge pustaka Jamus Kalimasada ingkang murta saking Praja Ngamarta. Lah, wonten ing lenggan samangke dugi 2019 meh akhir panjenengan dereng menepati janji. Jenengan lak kelingan to. Zaman semonten nika Petruk dadi ratu. Lah, Petruk malih dadi Prabu Belgedwelbeh iso ngolehke pustaka Jamus Kalimasada. Niku kan Petruk berhasil dan sukses mendapatkan pustaka Jamus Kalimasada dan Petruk belum mendapatkan hadiah. Gayamu lho reng lulusan MI kok le basa Indonesia barang. Ya karang ditonton piyayi akeh ket mau ora sing iso guyu iki dalam merupati yo kondang dadine ya ora iso guyu penonton. Lah, wonten ing lenggan samangke dados sowan kula wonten Praja Dwarati punika sepindah badhe ngaturaken nek Petruk sakit kaping kalih Petruk sakit niku mergo kepengin mageh janji ning boten pantun salajeng ingkang pun ala gareng inggih pun kakang inggih pun kula sinuwun punika minangka dados badal wakilipun Petruk nagih janji. Blung tak blung blung tak blung. Iki ngapa iki, Gong? Iki lakone apa iki? Petruk nagih janji. Lah ya wis to. Wis omong muni Petruk nagih janji. Gangsaran tancep kayon madang. Sing arep bayar ki ya sapa nek rampung yahene iki? Sing arep menehi panganan ki sapa nek rampung yahene iki? Cah kok aneh isih dawa lakone. Empuh rampung mbah ora kok. Lah, mriki lenggan samangke sinuwun. Ingkang pun abdi punika mboten kok namung duta. Aduh, piye to ki ngomong ya? Piye, Gong? Bagong punika mboten kok ming duta kongkonan. Ning duta Sheila on 7. Wingi sing tok omongke apa kae ning Bantul kae. Saiki buta kok banu penyanyi-penyanyi kabeh ra lucu, ra mutu. Bagong punika sowan wonten ing Praja Dwarawati punika kalih gareng mboten ming duta kongkonan ning ugi duta mungkasi karya. Paringke napa mboten atmajanipun panjenengan ingkang asmanipun Sapa? Purantawati. Lah, Purantawati. Purantawati dipun paringake mboten. Nek mboten dipun paringake, enten napa nek dipun paringake? Matur suwun sanget sinuwun. Nala garing, apa dene slira Bagong? Sabar dhisik. Mergo aku bingung. Lho. Nggih, tumbas obat. Ngapain kok bingung? Ngapain sinuwun? Lho, ora basa ya Ratu. Oh nggih nggih. Nuwun sewu. Pripun Den? Sinuwun. Mergo iki aku kedisian tamu saka Ngastina. Bapa Penembang Durna lan Kanjeng Koko Prabu Baladewa minangka dadi saksi tama. Yogi badhe nglamar anakku, yo si Purantawati. Punika ora ketung wong ra duwe, mesmasya wong kere wong ra duwe, wong gedebal 17, wong elek nyolok mripat paribasane. Ning nuwun sewu, uteke ora slewah, waras, keluarga Semar iki ora ana sing edan. Terus rek, terus. Kowe le orasi sing kendel wae rek. Engko nek ana apa-apa, nggih Mike Tyson. Nuwun sewu, Ger. Kok, Ger. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan kedah ampun nunggone janji. Tegese jenengan kedah sarujuk
Wong panjenengan kok Narendra. Panjenengan iku mboten namung Narendra, jenengan niku Titis Wisnu, Titis Dewa. Pramila nek panjenengan kok mboten menepati janji. Niku sami mawon panjenengan netel. Ki kabrahmananipun panjenengan anggenipun panjenengan punika dadi Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Anggenipun panjenengan punika dadi ratu wonten ing Praja Dwarawati punika dadosaken mboten percayane merga panjenengan ngapusi Petruk. Langkung-langkung panjenengan punika sampun janji mboten dipun tepati. Wah. Dosa lho sinuwun. Dene tiru-tiru basaku. Pramila nuwun sewu. Nek panjenengan kok mboten maringke Purantawati dumateng Petruk. Punika sami mawon panjenengan nggih kala wau netelke kabrahnane panjenengan. Netelke kanarendrane panjenengan kiyambak lho sinuwun. Tansaya langkung-langkung kok panjenengan kok purun. Lesmana punika wong kuwi ngunekke anak ratu